Monggo Mbak Srikani lajeng kewala jumeneng wiwitane. Cih Mas Akhir. Pripun? Pripun kabare? Alhamdulillah pamuji panjenengan Mbak Yu kados ingkang panjenengan tingali sehat lahir batin. Kosok wangsulipun dos pundi Mbak Yu? Nggih ngaten iki. Nderek tetunggo Mbak Yu. Sinaosa dangu mboten pikantuk tanggapan campur sari lumantar panjenenganipun Bapak Joko Mudiono gotrah keluarga agengipun keparang mulo keramaken putra pambayun Roro Khairatul Amalia ingkang sampun sembodo kalampan jinatu Bagus Ferry Mariono kinudang dados putra keluarga ingkang bagya mulya ayam tenten satemah dados keluarga ingkang bagya mulya sakinah mawaddah warahmah. Barakallahu walaka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair. Artinya semudah-mudahan semoga Allah memberikan barokah kepada keduanya dan keduanya selalu disatukan dalam kebaikan. Amin. Allahumma amin. Sineng Kuyung Anugrah Mandiri Jakarta Mbak Yu. Ajih. Jumbuh larasipun Mbak Yu. Diaturke laras tetep slendro kasumanggaaken dangu mboten pinanggih dos pundi swantenipun sak menika. Ah niki rada lereg-lereg kok Mas. Ora tadi ngopo. Ayo njenengan ae sing bawang suwe ra ketemu karo njenengan tak kira ki nesu aku. Wiwitane. Ya dhewe ganggu ora Mas ning kene Mas. Andere sang peke. Priya bakus kang olah budaya Mas Akhir dalem Mbak Yu mireng kabar karena ajeng tindak ngilen. Alhamdulillah menjang menapa kula mlerek taun 2500 romangsamu waktu iki somangan kuwi bersyukur Mbak sumpah demi Allah. Oh ya disyukuri ya Mas. Isih mending jenengan lho Mas. Lire. Lah ya jenengan ki ora nampa MC ning nampa paketane. Wah jan. Paket Mbak. Aku kok ora teges sombong utawa ora ilang-ilangke. Sinung Kuyung Mas Wandi sing kagungan anugrah mandiri aku iso ngladekke karo panjenenganipun panjenengane ya kersa nyengkuyung aku. Muga-muga lantaranipun Mas Wandi kula sak rencang saged ngrembaka. Amin. Neng ya aku kok ora dijak ngono. Tanggal 16 ora nganggo Mas Wandi malan. Prabola. Soan menyang kutha gedhe. Bandara terus ka yung yun selendang kuning kang saking ukir bareng sampean bawa Pak De Yudi ki wirawiri wirawiri jan iki pengen nyawer ning kok isin sanegi pun madem ngajeng ilen. Oh iya pun daftar. Oh ngono bareng jenengan deh tumakninah. Oh iya matur nuwun karo panjenenganipun wiwit kala wedalu sampun kepareng nenggani anggenipun Roko Mas Joko kagungan kersa awake dhewe iki mung iso ndedonga Mbak muga-muga pepundhen-pundhenen awake dhewe ing lalatan Kampung Makassar Kramat Jati Pinangranti pinaringan sehat lahir batin panjang yuswa untuk momong putra wayah swayah wiyah iso nanggap awake dhewe sakonco. Iki ra suwe meneh iki master ya digawe. Oh iya master iki kadang kadang sepuhipun Mas Joko. Iya mengi hitungannya wis dadi. Wah karo sampean rumah saku dek das des das des nggo dadi nanti playune master ning mburi swara kurang permono ning wasis angungkrum marang bendoro
Sang Sulistyo pijer ngincangake alis terus tresno sesidaman. Monggo Mbak Yu, luwih becik paten ana wae lah, Mbak. Entang paten ana, Mas. Eh? Paten ana ning ngene iki. Ah, aku wis pasrah, Mas. Ya kaya ngene iki lho, Mbak, bedane manuk ana jero kurungan karo manuk ucul iki bedane kaya ngene iki lho. Lire piye? Lho, bedane manuk ning jero kurungan karo manuk ucul kuwi beda, Mbak. Bedane piye? Manuk ucul kuwi nek mati iki kakuse lagek memes. Ngono. Terus nek manuke, manuk nek sing piye mau? Alah, tak amongi ya. Bedane manuk sak jroning kurungan karo manuk ucul, kuwi manuk yen ucul kuwi yen mati mesti kakuse. Ngono. Lah nek sing manuke nek jero kurungan? Alah diomongi wis gedhe tuwa kok. Manuk sing ucul kuwi Mbak nek mati mesti kakuse. Aku kira mosok dadak janake manuk nang jerungan kakuse agek mati. Yo, luwe becik. Tresno. Lu mati seneni karo sing bot kok. Mano turi. Mbak Yu, karo nyeranti wong jarakan Yuswe ora kanggo. Maine iki ki bote anyar kok. Sambene sampean ki apa, Mbak? Sambene. Sak jroning Covid iki. Germo. Yo alhamdulillah, Mbak. Sampean payu germo. Ora tau payu. Aku ora kesombong, Mbak. Aku bareng cerak karo sarjana ki aku saiki sambenku dadi tukang sulap. Sulap. Masa? Alah wingi ku lho, Mbak. Ora kok sombong. Piye? Aku lu mobil tak sulap iso dadi beras. Lah nek saiki umpama njenengan sertifikat tak sulap iso dadi daging. Dadi ayam. Orang ngajak keren aku saiki duwe rumah makan. Alhamdulillah. Ciri khas Boyolali. Derek seneng karo Mas Derek. Sedina kuwi aku ora kok sombong ngentekke beras sak ton. Aku sok tak rasa. Gorine kuwi Mbak entek telung kebonan sedina. Kek gorine sapa kuwi? Lu. Ayo Mas. Luwe bece patenan. Sembah niring rong kapur bor sang murbeng senatian bocang kuno satu kangripo siwa rakyat Mas Yanto ngatur menika pun aturaken setunggal rambahan kewolo awit menika tengara saking Ibu Tuti. Bapak Ibu hadirin para tamu undangan yang semua, sesaat lagi akan kita saksikan prosesi acara kirab mempelai berdua. Dimohon Bapak Ibu atau kedua keluarga besar Soibul Baik untuk
menggandeng menemani mempelai berdua. Dan acara prosesi kirab kali ini kita hanya memenuhi permintaan mempelai berdua.